Terima kasih matur sembah nuwun sesen ingkang angka kalih sinareng keluarga Eking Nusantara nggih tasih sinareng keluarga Eking Lexis Audio tan kantun CSB Multimedia Estu sawar wonten dalemipun Bapak Ngatman Putra kula wangsa nggihipun keparang misuda mbayang kari putra Mahargya Siwi mugi tansah pikantuk kawilujengan kalih sing rubeda Jat Mojori sampeyanten kekalih Mbak Eni Tri Mastuti Sarjana Farmasi ugi kantun Mas Bagus Sohib Setiawan genipun lelomban wonten bebrayan agung mugi tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti dados judul kang sejati judul kang ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah nggih jumbuh kalian swasana Mbak Indah Aji Swara paring dedek didonga kangge Mas Manten Mbak Manten diparingi lelagon mugia temanten kekalih dadosa katresnan kang sejati. Juga nanti dari mas-masnya Karang Taruna yang mau ikut meramaikan suasana di kesempatan siang sore hari ini, monggo lagunya apa nanti dipersilahkan. Yang mau nyanyi juga dipersiapkan lagunya. Gabung bareng kami Nusantara dan juga CSB Multimedia Live Streaming monitor yang dimanapun Anda berada. Selamat siang dan juga selamat mendengarkan dari kami Nusantara. Lexis Audio, terima kasih. Sapa bos? Oh, tak ada cewek. Barangkali mau nyanyi mas, monggo, silakan. Juga dari konco-konco Karang Taruna. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulaning wayah bengi nambahi kasih ati iki papu jan atine ngendi duh wong manis kang tak anti-anti asoy monggo joget iki Bapak Sentingnya ayu ya, sing nyeting ya. Masih gadis CSB Kru Multimedia Ori sing lanang mana kok pacaran ae luar biasa Lexis Audio.
janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kasing ati iki babu jan atine ngendi duh wong manis kang tak anti-anti asoy bagus tenan beda karo tukang sing nyoteng asline ya bagus sih apik iki rek bagus sing PKL elok ori ayo dong CSB Video Syuting Indonesia Lexis Pro Audio Mas Andre godekan kepolong segen terima kasih Simo bergoyang janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kasing ati iki babu jan atine ngendi duh wong manis kang tak anti-anti asoy Aku
kasih satu tembang ada Katresnan Sejati, lagu spesial buat temanten berdua, semoga menjadi katresnan yang sejati untuk selamanya. Buat Mbak Eni, kalian Mas Sohib, selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan juga warohmah. Wabil khusus dari konco-konco Karang Taruna, monggo yang mau ikut berpartisipasi dono swanten, mau nyanyi menyumbangkan suara masnya, monggo masih kalau semangkaken. Wonten boten? Mas Sinten biasanya niki. Mas Ropik. Kok Mas Sulis ya aku. Ayo Mas sini. Niki wedal mirunggan suka parisuka Sinareng Nusantara. Campur sari dari Sumber Lawang Sragen. Lagunya apa monggo nderek kula semangkaken. Barangkali dari Among Rawuh Bapak Ngatman ngersakaken lagon kula semangkaken. Ayang-ayang. Wong nggih, sing nyanyi sinten? Niki napa dono swanten ki Mbak? Ngaten, nggih. Ayang-ayang de Diah atur. Tes pundi? Oh, Pak RT. Nggih, khusus buat Pak RT. Lagunya ada Ayang-ayang. Selamat siang dan juga selamat menikmati hiburan dari kami Nusantana. Juga terima kasih CSB Multimedia, juga ada Lexis Audio Rental Production Sound System. Mas Kunjung nyanyi. Pak RT goyang mriki Pak RT. Monggo Pak ini. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancere tresno kuwi akeh pacoban. CSB Multimedia. Senadyan donya rapi sorompo bakal tak jogo yen durung kapisah mrengkang kuwasa. Mesti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labot tresno datang ndat saking coba tarewangi pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Nusantara. Mau nyanyi dipersilakan. Nggih, mriki. Monggo sini. Apa sini? Kalau bisa nyanyi Pak, monggo Pak. Pak RT, boleh digai-gai. Nimas mesti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lagu tresno.
nyatan kendhat saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Mas Seto nyanyi. Ayo Sen. Mas Hoy. Sekop. Hehe haha. Musti kareng ati dongaku siji tresno iki abadi oh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno datang kendhat saking coba sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labot tresno datang kendhat saking coba karewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih. Thank you, terima kasih Pak RT, ayang-ayang sudah dikasih bareng Nusantana dan juga Lexis Audio, CSB Multimedia Video Shooting. Ye, spesial dari konco-konco Karang Taruna, monggo mbok bilih wonten ingkang dono swanten nyanyi, kula sumanggaken. Juga dari kru video shooting, kru audio sound system, ya, yang mau ikut nyanyi. Gak lebar. Nggih, niki lagune apa malih Mas e, kula sumanggaken. Bose truk sing pundi? Oh sing ngadeg niki. Oh nggih, monggo. Ayo Mas nyanyi sini. Wes pokoke nek bose truk ngadeg kok kabeh do melu ngadeg. Nggih. Ngadege dereng nyanyi. Oh, Pak Wakil RT riyen. Nggih, monggo. Lagune napa? Ayang-ayang. Oh, Jogja Istimewa, nggih. Nggih, bisa nanti juga bisa. Garuda Pancasila, nggih bisa. Tes. Nggih, banter ke sithik Mas, nek vokal Mas. Ayo Pik. Jiro lupat. Jogja Istimewa, nggih. Dhewe Mas. Duete kelas pundi mamilih? Sasake. Wong niki saged ganten kok nggih. Dek Asih? Nggih. Ya, engko nek sing milih ke aku darane aku sing pilih ke Asih. Ayo tes. Tes, kates. Yeah. Ashoy! Santana CSB Multimedia, terima kasih. Lexis Production Audio, Mas Andre. Aha. Mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate. Sanane sing penting rokoe. Ngombe kandang tahu rasane koyo ngombe susu. Masuk. Ra usah mecucu wis ngokura kowe tak bakal tamatku. Rasane wong lagi Gandrung
sijine aku panggah karo kowe apa anane aku ora bakal mletre Sumalang kena ora bakal ilang kaya kuthaku Jogja kowe ten istimewa Sumalang tresnoku ora bakal ilang ibarat kaya kuthaku Jogja kowe sing istimewa Mau tambah lagi? Segiti? Dwi Janar kok? Lagunya apa mas ini? Musik Cinta dan Air Mata ya, koleksi dari Bang Bendik New Santana. Dibatiri malah linggih. Ya iya, wakilnya Pak RT piye jangan ngadeg kene deh. Pak RT juga boleh, monggo goyang bareng. Juga dari konco-konco Karang Taruna. Bosnya truk, ayo sini maju. Dong adek bolo, dong adek. Kita nikmati goyang bareng Nusantara CSB Multimedia. Juga ada Lexis Production.
suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Musnah yang tersisa hanya air mata. CSW Multimedia juga Lexis Audio. Walau ku menangis darah, itu semua percuma saja. Orang tuamu lebih berkuasa. Jodoh yang mereka pilih itulah yang terbaik untukmu. Cintailah dia, sayangilah dia sebagai suamimu. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Kini ku harus pasrah dan berdoa, semoga kau bahagia bersamanya. Terima kasih. Sudah apa lagi Mas? Birunya cinta, Mas. Birunya cinta. Mau ganti penyanyi? Oke. Rene, oh maju. telah terbendam rasa cinta. Aku takkan merubah birunya cinta kita. Percayalah kasih, ku puisikan namamu, ku simpan jadi nyanyian, ku ukir kemesraan di dalam impianmu, tanda kasih. Birunya cinta kita berdua.
abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatiku jua, biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia. Meskipun sekian lama tak terpendam rasa cinta, aku takkan merubah birunya cinta kita. Percayalah kasih, ku puisikan namamu, simpan jadi nyanyian. Ukir kemesraan di dalam impianmu, tanda kasih birunya cinta kita berdua. Semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatiku jua, biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia. Birunya cinta kita berdua, semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatiku jua, biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia. Suwun Matur sembah nuwun, terima kasih. Dua lagu sudah nggih, Cinta dan Air Mata, juga ada Birunya Cinta spesial, perwakilan dari konco-konco karakter lah semuanya. Mangke instruksi dari Pak RT paripurna dugi jam pinten? Ya, perang lagu ngkas ngoten mawon. Mosok aku tekok sing di kawasan sik nggih. Terus pundi? Loh. Ini krungu dhewe ta, Co? Nggih. Monggo Mbak Bile ngersakaken lagu malih kula semanggaken. Nyanyi. Pak RT dereng nyanyi lho niki. Mas Kuncung. Ya Mas Kuncung nyanyi sik. Nggih. Iki jare dong apa malah kaya among tamu. Iya, nyanyi sik Mas Kuncung. Pun lagune napa nderek? Sik, MC-ne nganten penyanyi sik. Gelandangan. Ya. Ya. Sing di Ongko galak-galak tukang syuting request. Ya ongko galak-galak DKI, yes. Ki sing di riyen Mas Kuncung. Karo adine aja do tukaran. Iya. Stasiun tuku request kuwi mau. Ya. Heeh, bos CSB.
Lah isone kuwi. Kene wae ya. Ha. Karo Adi Lanang. Ayo ngadeg ini nyanyi Mas Guncung, jogete karo Adi Lanang. Aja okeh-okeh, wis. Nah. Oh ngombene asin kok. Oh iya. Campurannya apa iki mau? Campurannya moto. Stasiun Tugu ke Parakatur bareng Nusantara. Wes. Asoy. Santana. Ayo le. Aku kok bocah mampir ora? Bocah mampir omahmu ora? Iya. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak ontapake seliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes elo ning pipi cah ayu kapan kowe bali kusumane ati amung donga lan amung pamuji kutha Ngayogja sing tansah ngancani sepining rasa ati iki enak stasiun Tugu sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu Santara. Terima kasih CSB Multimedia juga Lexis Production Audio. Joget ini dewe ya? Oke. Tukang syutingnya joget, wedoke barangnya. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak ontapake seliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu sepining ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes elo ning pipi cah ayu kapan kowe bali maning ati amung donga lan amung pamuji kutha Ngayogja sing tansah ngancani sepining rasa ati iki stasiun Tugu sing dadi saksi kang bisu
muga-muga seliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Terima kasih lagu hiburan ya. Thank you, terima kasih Mas Kuncung lagi nyanyi lagi. Nggih. Piye Mas? Nyanyine re Mas jenengan. Borong. Tak pupuse nelongso ya. Oke, manut. Heeh. Kurang lebih waktu tersisa 30 menit ke depan. Pupuse nelongso. Heeh. Duh, tekok dhewe. Ayo do joget nyanyi. Ya, lihat do linggih tok, ayo kene nyanyi. Joget. Ya, nyanyi ya. Oke. Sayang, kenapa cintaku hanya sampai di sini? Hah? Asoy. Iya. Iki piye? Mbok pilih ke sing endi? Hah? Kene opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mendingke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Berarti milih iki ya? Opo iki satenane takdirku sing jawabke, seliramu beda ati beda lambe. Wes no sak tase ya. Ya, ora enek dade iki. Isine ngilon. Nah. Paribasan krangge lintang ing akasa, kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atiku. Spesial buat Karang Tarunanya. CSB Multimedia Alexis Audio. Yo sesek ning jero dodo pancen marakake. Arep kepiye maneh kowe wong duwe ojo selapati marang palananmu kamas pupusen rasa tresnamu. Opo iki satenane takdirku sing jawabke, seliramu beda ati beda lambe. Wes tenan rasaku mas rumah tangismu, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan krangge lintang ing akasa, Biar
kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis salahku, pilihane wong tuaku, sepurane gawe lara atiku. Santana CSB Production. Terima kasih banyak Alexis. Sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Paribasan krangge lintang ing angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis salahku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atiku. Sepurane yen gawe lara atiku. Pupus sing nelongso telah dimulai bersama Santana. Mas Lis, Pak Dewa ngersake gelo. Oh ngeten nggih. Lagune apa Pak RT?